Daerah Istimewa Ngayogyakarta gadhahi wisata alam ingkang kathah. Mliginipun papan wisata wonten ing Gunung Kidul. Pantai Mbuluk salah satunggalipun papan wisata ingkang misuwur awit kaendahanipun papan menika. Pantai Mbuluk dumunung ing Kemadang, Kapanewon Tanjung Sari, Kabupaten Gunung Kidul, Daerah Istimewa Ngayogyakarta. Pantai Mbuluk panjangipun udakara selangkung meter, ingkang kaapit Pantai Baron lan Pantai Guguk. Wonten papan menika ugi wonten panginepan ingkang kacawisaken dening pengelola. Pantai Mbuluk menika rampung kabangun ing wulan Agustus 2012 kanthi konsep nyawiji mring alam. Papan wisata menika kasebat ugi Acala Ayu. Pantai Mbuluk menika endah sanget, saged damel mareming para wisatawan. Boten maiben pilih papan menika regeng sanget ing dinten mirunggan. Wonten papan menika kathah sanget karang lan sato kewan segara ingkang maneka warna. Para wisatawan ugi saged mirsani ombyak ing segara saking nginggil Pulo Karang. Para wisatawan kedah ngatos-atos lan ngugemi pranatan ingkang katetepaken dening pengelola.